Assalamualaikum lor, iki ceritane aku gawe hantaran ya lor. Niki ini enek tepung terigu, telur, minyak goreng, gula, santan dan susu bubuk. Nah, nek iki enek telur ya lor, telur campur gula, campur SP, bareng di mixer sampai putih berjejak alias kental ya lor. Nah, nek wis di mixer ngene iki, terus adonane wis dadi ngene iki ya lor. Nah, nek wis dadi ngene iki baru dimasukno tepung terigune. Tepung terigu sing tepung terigu karo susu sing wis diayak ya lor. Ben supaya gak enek gak ada tepung sing menggrindil ngono kuwi. Oh iya karo tambahane garam secukupnya sejumput garam. Nah, nek wis diayak ngene iki kan diayak ngene iki baru di mixer nah ya lur. Di mixer asal tercampur ngono ae, gak usah suwi-suwi mengko adonane medhun. Nah, nek wis sisa adon mau sing disaring mau disaring neh di mixer neh. Dadi sampai adon tepungnya habis ya lur. Lah lek wis ditambahno santen cair. Lah iki santen kental ya lur 65 santen 65 ml santen karak ae lah baru di mixer meneh sampai tercampur rata. Pakai mixer kecepatan rendah oke ya lur, gak usah suwi-suwi. Nah, bareng ngono ditambahne minyak goreng. Mau pakai mentega cair yo iso, sesuai selera saja. Nah, nek wis bareng ngono di mixer meneh, dari mixer nek wis tercampur ngene iki ditambahno pewarna ya lur. Aku pakai pasta pandan kan bikin bolu pandan santan ya lur. Niki tawai pewarna hijau muda. Lah ngene iki terus di mixer sampai adonan tercampur rata. Bar kuwi nyiapne loyang ya lur. Loyangnya diolesi mentega. Kan iki dikukus, jadi diolesi mentega ae lur, gak usah ditaburi tepung terigu. Iki dihentak-hentakno ben supaya adonane sing ning jero kuwi ben gak masuk angin ya lur. Dadine lek dianu ben gak mimpes. Lah iki dikukus kurang luwih sampai mateng lah. Berapa menit ya sesuai lah, disesuaikan dengan pancinya. Nah, iki wis dadi ya lur, matur suwun.